Sing baku iki mung ming geguyonan. Iya. Sing baku iki padha kumpul kabeh ora tukar padu. Ora tukar padu. Sebab apa? Apa Mas? Piye beras pergogosan karo kancane, pintere menungso saka bergaul. Iya ya Ganjur. Lah iki ngene, Pak. Iya. Lah aku nek ngene. Nyapa? Aku ngene suwi kok. Lah Maksudnya awakmu arep dijelasno. jelas. Aja muni ngene. Nyapa? Iki ngene. Iki genti lihat. Bapak Budiono. Lah Budiono. Iki ngene. Lah aja ngene. Aja ngene. Aja ngene. Ono ra gelem. Ngono. Ngomong dhewe lho. Maksudnya ngene lho, Pak. Kok pangkat ngene. Maksudnya iki nganu. Lah ya. Aja nganu lah. Lah nyapa? Nganu ku lumoro, Mas. Maksudnya ngomong anu kan Ngene. iki iya. Di mana kleru kabeh. Iki piye Pak Budiono piye? Ini begini. Nah,